terima. Yuk. Ibu Suti. Joget riyen lho. Joget. Iya iya iya. Ayo le, ayo. Semono janji prasetyane Ibu Siti joget no, hanya joget monggo. Tansah kumandelek netra rinasa karo rasane driya salaman riyen niki bapak sinten paring asma. Oh ambune napa Pak? Beda. Nek aku ngambur remason iki minyak wangi sing larang. Oh, aja Pak. Tetep kudu diuri-uri. Walah walah. Aja. Iki Nduk. Bapak sinten paring asma? Pak sinten? Hamba Allah. Hamba Allah. Oh Bapak Hendra. Pak Hendra. Nduk, ini ada 10 penyanyi-penyanyi baru memberikan sodako 3 orang. Anjir, berarti masih minus 7 nggih. Bu Hajah belum. Bu Hajah belum. Tiket Bapak Haji dereng Bapak. Nah, niki juga belum. Nggih. Kang Mas Yogi dereng. Ora ketang 5.000 lecek tak tompo. Anjir mboten napa-napa kula niku kok mbeto setrikaan kok, Bu. Matur sembah nuwun nggih Pak. Kasih gek adzan asar nggih Nduk nggih. Adzan asar siap. Sengaja ben ora bali. Matur suwun nggih Bu, mangke diteruske melih. Matur sembah nuwun.